Kayak celengan. Hei, tak tapuk. Kowe ngecek kancane. Mboten guyon, Nyek Pak. merendahkan wi. Kowe ngecek kancane. Mboten, Pak. Menungso badane kewan. Menungso ki manunggali rasa lho. Nggih. Kowe kudu ngerti rasaku kaya apa, rasamu kaya apa. Apa aku gendakmu? Kerasane kowe. Tegese ki awake dhewe iki padha-padha senimane mbok aja saling menjatuhkan. Bisa ya. Nek kancane lemu ya wis rasa mbok unekno lemu. Ya rukun. Oke. Lima kuwi kanggo kesehatanmu, kowe pirang-pirang dina kan watuk. Olahraga menyehatkan badan jasmani. Gajah diblangkoni iso tutur ra iso nglakoni lho. Iki delok kuwi. Nyapa? Lha kowe ora gelem olahraga awakmu kok gemuk tok. Gemuk ki woli tapi kok gemuk tok. Lah mbok kowe sing obah kaya ngono kaya. Iki tegese ora piye-piye Mas. Nyapa kok sampean sing obat terus nganti ping 5 tegese ki para yoga kanca-kanca ki tresno karo sliramu. Betul. Nggih ta Mas nggih? Nggih. Iki nek gak sayang ora-ora kaya ngono. Sayang apa aku lagi munggah iki lho. Nyapa? Ndase krowok ngene iki. Kuwi panggilan saya. Panggilan sayang. Wilujeng dalu selamat malam Mas Dodo. Injih wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar, Mak Cange, Mbak Limbu. Takdir Allah kita dipertemukan kembali. Leres alhamdulillah saged panggih jenengan malih niki luar biasa lho Mas. Barokah. Barokah. Ketemu wonten ing desa Kanorejo Kecamatan Rengel. Betul. Luar biasa. Dalang Tasik Timur, Tasik Muda bagus, Cek Joko. Tur ya penak lho sampean lek wau apa malah wayangan niku. Dalange kepenak estu lho Mas. Wis ta dalange ora kaya jenengan aku biyen nom-noman ya bagus kaya sampean Mas. Cuma aku dirusak karo bojoku dados kados ngeten iki. Sing bat. Biyen asline bagus lho Mas. Napa nggih? Nggih. Sampeyan biyen jane ya bagus pengen iktikat belajar tentang wayang. Wayang karep kula. Lah kok salah kedaden dadi kaya ngene ta Mas. Nggih, ning ora apa-apa. Yang terpenting kita yaitu mengabdikan sepenuhnya totalitas maksimal ke seni dan budaya. Leres. Nggih. Apa meneh dalu menika piyayi mriki niki piyayi ingkang remen kalih budaya nggih Mas nggih. Sutresna budaya pecinta. Leres nguri-nguri nggih ngurup-ngurup budaya. Betul. Nek ora seneng karo budaya ora mungkin nglumpuk tumplek-blek ana ing desa Kanorejo. Kanorejo Kecamatan Rengel luar biasa. Nyatane enten ringgitan kados ngeten iki wargane nggih rawuh. Terus sami ningali wayang kados ngeten. Saking budaya cinta kalian. Kowe apa-apa? Aku ora mbejak omong. Lah kok kene jek omong-omongan karo dalang kok modele kok ngrusui terus lho kowe iki. Lah aku ya kudu apa? kudu omong no. Kudu nang jeding ngono lho kok iso omonganmu kok iso. Wis kok ngono. Ngono ki mbok ya gentenan dhisik. Wong jelas nek ingsun jek ngendikan kalih Mas Akbar. Wala iya Sun. Ingsun kok ya sing penak dadi gentenan penak lagi ngoten nggih Mas. Nggih, nekane kula, nekane kanca-kanca, nekane jenengan. Niki tresna kalih budaya. Tresna Wujud budaya. implementasi aplikasi tresna ya toh kehadap budaya seni dan budaya kita. Leres tujuane napa to warga mriki samping ngempal mriki. Nggih. Mirsani wayang Ya. sing dipadosi golek hiburan. Iya. Hiburan Mas. Atine seneng bahagia insyaallah mangke mantuk kepanggih kalih keluarga. Kena disinau Mas Dodo. Nah, leres. Kena dijupuk sing apik-apik. Leres. Entah? Nggih. Wayang. Sampeyan ngerti dhewe ya toh? Nggih. Wayang kaya ngene, dalange mejang dirungokne. Dirungokne wonten wejangan-wejangan niku teng wayang wontene Mas. Nggih. Pitutur luhur nggih teng wayang. Leres. Nggih to Mas. Leres. Nggih. Napa meneh sampeyan ngaten iki menyampaikan visi dan misine kepala desa. Seniman menjadi jembatan. Menyampaikan visi dan misi. Betul. Untuk desa Kanorejo yang lebih maju dari tahun-tahun berikutnya. Sebelumnya. Sampeyan rene apa nggawa kirik to Mas? Lah kok iso? Lah nek kirik glimbung ning kono kuwi nyapa? Aku iki. Lah kowe malah aprah-aprah kaya Lah aku ngene ora diperhatikan karo Mas iki kok. Lah mbok karepno piye? Ya bar karo kowe karo aku ngono lho, Doh. Mosok nganti ngene kok ora ditakoki ya, Mas. Kowe iki dagelan sing ra duwe tata krama nggih nek ngeten iki lho Mas nggih. Nggih. Iki dalang disepuhne lho Mas iki. Syukur. Panutane kabeh lho iki Mas. Syukur. Senajan usiane tesik enom tapi nek wis dalang disepuhne, kowe kok malah yak-yakane nggone dalang rumah samu ki adikmu dhewe ta piye?
Paling utama. Paling utama niku dalang. Ora Kula iso. panggunge trape paling dhuwur. Paling dhuwur. Trape paling dhuwur. Paling dhuwur ning jek kalah karo yoga-yoga. Kok iso? kalah ki kon ndi omongan? Utama ya yoga. Jere sapa kowe? Alah, lha iki sing gawa sapa? Sing gawa dalang to? Ah, umpama ditekakno rene dhewe. Iki nang Kanareja tanggapan apa? Para yoga-yoga badhe klenengan lho. Iso dhewe. Lah nek Akbar. Akbar mrene. Kowe jangkar Akbar ki dalang tenan Wis iki. kadung gelo ya aku. Rene njajal kalih sinten piyambakan ape karaoke. Oh. Mas, anane kowe iso teko kene nek gak minangka saking Mas Akbar, kowe ora ngarah iso teko kene, Mas. Ora iso. Sing ngejak Mas Akbar. Betul. Yoga ya sing ngejak Mas Akbar. Betul. Kliru besar. Kok iso kliru? Pak Lurah mriki. Heh. Niku nak mboten enten kula, mending ora sida sedekah bumi. Wah, iya, iya. Sombong Omonganmu kemijilen le. Nanggap aku wis ping pira? Ping pira? Ping 5, 6. Pindho. Pindho kok iso bayani kowe. Lah iki ping 14 engkas gratis aku. Weh, berarti kowe rene gratis. Gratis. Aku gak melok. Lho, lah aku karo sapa? Lho, kok karo kowe sing gratis kowe kok ora masalah. Melokno lho. Moh kok so. Gak sida ya, Pak. Sik, kowe ngendikan kok Pak Lurah, pundi panjenenganipun Bapak Lurah? Kula mau sampun jagongan karo Pak Lurah. Jagongan. Genah wis seru. Nek iki wis seru, lah sampean ngerti. Ndi, Pak Lurah di Pak Kepala Desa sing ndi? Alah. Apa- Alah ki piye? Kok mbur ngaturno tok lho. Alah nganti to ya. Ya. Walah ning ndi to ya iki sing genah sing penak lho Mas. Pak Su anu. Lho suwanu iki. Sapa teki? Bapak Yanto. Pak Suyanto Pak to. Suyanto. Sing nangkap awake dhewe biyen. Lagi tak omongi mbleyer-mbeyeri wong. Ya ya. Kowe ora tak omongi ngono ya ora ngerti Pak Lurahe sapa to. Kowe lali kowe. Halo. Anggere bar ditanggap Pak Lurah kene mesti lali. Ora masalah ditabar ditangkap. Anggere duit entek lali aku. Pikiranmu men duwe. Lah piye? Nuwun sewu Mas. Nggih. Seniman nek wis berpikiran tentang uang, wis seniman iki bakal bubrah. Betul. Anane Mas Akbar sedaya rombongan kirene iki nyambung silaturahmi golek paseduluran. Betul ben iso kenal dinti. Dinti. Ah. Nek dulure akeh insyaallah rezeki mangke kathah. Otomatis itu. Otomatis Mas. Ah. Ora percaya. Kok iso ora percaya piye to? Kowe rene ujung-ujunge ya dhuwit. Hacal rene kowe ning kene main kaya ngene maca apik-apik, ora dibayari. Gelem kowe. Merongos kowe. Golek seduluran, semakin dulur akeh semakin rezeki kathah. Iya iya to rezekine malah melimpah. Keliru. Lho, akeh dulur endi-endi kena apa-apa mesti ditulungi dulur. Iya apa ora kowe? Lho dulurku nanti malah sambatan terus. Iya ta, main rono gratis ora bayar. Main rono dulur. Tegese iki nek kowe enek apa-apa ning omah, ya to, nggih Mas nggih. Leres. Kuwi sing nulungi pertama kali mesti dulur Kemeruh. Aku sing nulungi pertama ya tanggoku. Kuwi ya ora batah ya ora dulur kiwa tengen. Ngono lho, blok goblok. Kok malah ngelokne kula goblok ta Mas? Ngaten niki tidak memotivasi para penonton. Lah iya kowe iki kayak kawerus sing elek. Kowe nek duwe gawe ya nganten misale. Kowe digawe nganten. Sing ngiwangi sapa nek gak dulurmu? Syukur kowe. Sambatan mesti dulurmu. Lah kok keminter men to? Lah dek keminter piye? Ora tahu aku ngrepotno kanca-kanca dulur-dulur. Lah kowe piye? EO no. Opo? Potongane iki kaya Bayari wong apa dhewe? apa kowe nganggo apa? EO. Potongane kok ciduk jedhe iki ngomong EO. Ewen- EO. ewen- EO ki apa? Ewe kuiser. Apa-apa? Apa ya? Piye? Sing Jenengan mireng mboten? Iya, ting opo ora cetha. Lah iya, apa? EO ki apa? Apa E? ewen. Ewen iki apa? Ewen. EO artine apa? EO. Dulu. Wi Singkatane. Singkatan EO ki apa? E mbek O. Artine EO. EO. Ping mek kok enek prasmanan barang lho goblok e. EO ki E ki event. Ya. O ki organizer. Lho piro kok takok? Lah aku ki ngomongi awakmu lho, bener awakmu lho. Wong kok Oh. modele kok kemeruh, kemisit, keminter. Betul. Kene Nggih, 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 kula nggih. ditanggap sinten mawon insyaallah kula serawung Mas. Leres niku Kados- penting. Nggih, Nggih. kados panjenenganipun Pak Lurah, Pak Suyanto. Pak Suyanto. Lho, ngerti to, teng mriki ne Kanareja nyuwun sewu. Nggih. Terdiri dari 2 dusun, Mas. RT-ne nek 16, RW-ne kalih. Nggih. Jumlah penduduk kurang lebih 2.600 lebih. Nggih. Jumlah rondo 78. Loh. Wah, iki sedetail ini nek ora serawung ora mungkin iso apa. Boten ngertos. Berarti ning kene ora mau mementingkan materi atau uang. Materi. Berarti seduluran lahir batin. batin, Mas.
tibake apal kowe to. Apal to wong teng mriki Kurane lho to ya. wis ora apa-apa. Wis kowe nyerah, Nyerah. Lah iya aja kemengkek. Dewi-dewi. Lho kok dhewe piye maksudmu? Ya kowe tak ngomong ngono. Lho tenan kowe ora melok omong? Ya aku gak apal kok. Mas, sampean krungu dhewe ya. Ya. Enten dagelan kalih sing setunggale omong, setunggale mboten omong. Sing mboten omong kira-kira dibayar pantes mboten? Ora pantes. Ora pantes. Saya kok para penonton Pak Do. Nyuwun sewu, dagelan mboten omong menika dibayari pantes napa mboten? Kowe dina kira bayar sesuk merongos bayar cicilan Bank Mekar kowe. Ngenyek Bank Mekar. Lah apa? BRI. Kok malah nemen kowe BRI barang kowe iki kok. Ben sing diutang aku kowe bingung. Lho, piye bocah ki lho. Kowe ki utang ki wis padi elek lho, Mas. Wong utang ki wajibe nyaur lho, Mas. Utang kok malah dipamerne Wong lho. utang kok elek-elek kok ning ndi? Utang itu dirahasiakan ben ora roh wong umum. Aku biyen Lah saiki ora ngger wong oleh utangan lho do goblokmu. Berarti kan aku dipercaya. Duh, Ngono lho. Namaku bersih. Lho, namamu bersih kok Tercantum di bank. Bang diae sing mbok utangi. Wah, Bank Jatim, Oh. Bank BRI, Oh. Bank BCA, kuwatir atau Mandiri. Lho ngono kok dipamerne. Terkenal namaku Komet. Ngono. Ngono kok bangga lho, Mas. Kowe ki terkenal utangmu kok bangga ki Ayo piye to? ben. Hei, tak omongi. Apa? Kowe ki utang ki nyaur. Lah kowe nek nyaur terus ra duwe terus piye kowe? Lah iya wong ora ndek dhuwit kok bingung nyaur. Ora ndek dhuwit ki santai to. Piye bocah ki ra disen tenane? Sing ra ndek sini bange no. Lah kok iso bange? Bange lho nake aku bolak-balik ra tau tak kei ijik nake. Berarti ra ndek isin to. Iya ta? Mas, ngene lho Mas tak omongi. Pun sewu Mas Akbar. Nggih. Wong utang ki wajibe nyaur. Nyaur ki nek enek sing dinggo. Lah kowe, Ora enek. lah kowe nek ditagih bank terus piye? Yo semoyo. Iki jan pikiranmu jan licin tenan kok kowe iki. Omongan orang genah niki teng desa Kanarejo. Kanarejo. Ya alhamdulillah. Salam-salam utawa ngaturke napa Mas Do. Gede. Nggo ngaturke luput. Nggo. Kok iso ngaturke luput lho salah apa kok ngaturke luput kok iso. Ora apa-apa to aja ngenteni keliru. Ya paling gak ning kene ya memberikan sesuatu lah untuk warga mriki. Nah. Jenenge ditimbali mriki kok iso. Tuku Kok ninggal weling. Oh ning pasar Soko. Iya. Kowe ngomong cakep po Mas, wong Ngomong sak cakep grup. lho. Lah iya. Cakep. Ya maksudnya sing kompak nek bar aku ngomong ngono kowe ndagake cakep ngono lho kok. Cakep. Cepet. Cepet. Cakep. Urung. Kaget tau. Gregetan tak cipok korangan lho kowe. Aja. Tuku cipok. Tuku semangka. Cipok mbok tuku. Tuku sik lali tenan aku. Heeh. Tuku semangka ning pasar Soko. Cakep. Mugi-mugi masyarakat Desa Kanarejo tansah mulya Allahumma. Amin. Amin. Pak Jono budal ning sawah. Cakep. Mugi-mugi sedaya warga Kanarejo tansah barokah Allahumma. Amin. Dadi sithik-sithik Pak ya. Jono mantuk king sawah. Cakep. Terus adus. Lho. Mangan terus wong pancen bar kok sawah. Pantun yo. Apa sing ape Parian. Parian cakepane mburi ki apa to, Mas? Parian apa Lah peksa? nek lho kok Pak peksa piye to? Yo Lah Pak. ora parian kok. Lho Pak Jono budal ning sawah mugi warga Kanarejo tansah barokah. Lah iya Pak Jono ning sawah apa ya nang kono tok. Ya mulih dadi adus. Iya ta? Panas lho. Lek pitik. Iso malah pantun malah cerita iki lho. Pancen cerita wong ki mbok yo aja sok-sok sombong, sok Betul. kemiter, sok kemisit, ya Iya, ta Mas. Leres. Wong kondang, wong tenar ki ora selawase, Mas. Leres. Kowe paham ora tak omongi? Wong ning alam donya ki nyuwun sewu Mas. Ki Nggih, nggih, omong nggih. rada tuwa. Di dunia roda itu berputar, Mas. Betul. Jadi wong ki ora terus ning dhuwur terus, Mas. Mm-mm. Roda itu pasti berputar. Ora mungkin roda mandek ngene ora. Sok kala ya enek tenare, sok kala ya ora. Tanggapan ya enek larise, kadang ya enek sepine. Ngono lho. Soale rodane donya ki berputar. Betul. Roda serep kae kok gak berputar. Kayak ya nenggon. Tegese ki ngene lho Mas, wong ki kadang di atas, kadang di bawah. Itu peribahasa aja dibantah. Aja dibantah. Dadi wong ora ning dhuwur terus Mas, kadang di bawah juga. Iya, pancene bener aku kadang nak kuwesel niku ya ning isor. Gak mesti lah. Kowe ki apa to, Met kowe ki? Iki roda iki lho, roda. Roda kehidupan. Wong ning alam donya ki urip yo wang sinawang. Sok-sok yo donya ki. Iya to, wang sinawang. Sok-sok wong kae ketok mewah. Kuwi ora mesti penak uripe. Betul. Kadang wong ra duwe tapi penak uripe. Wang sinawang, sawang-sawangan. Ngono lho.
Kok malah mecicil piye to iki? Sire kok nyawang. Iku ora Berhasil kok. maksudnya ditimbali mriki paling gak ya maringi napa lah kagem warga mriki ngono lho Darane sok sugih. Wong awake dhewe rene golek maringi lho. Maksudnya ning kene iki arep nyumbang apa ngono lho. Lah wong kene teko nyumbang Agustusan desa kowe mlipir kok. Nyumbang kene. maksudnya kowe iki dadi piye lho Mas Dadi wong Ki lho maksudnya desa Kanerjo iki mbok apane arep Pak? tenan kowe iki ben acara malam hari ini aku iki kok kaya anak tiri kok mbok musuhi terus. lah wong kowe iki lho kleru terus ya Kowe ya Mas ya. padha Aku karo Pak Dodo iki rembukane iso nyambung. Nek karo sampean iki angel banget ngono lho. Lho, Kok angel? Ngapa angel? Lho, lho. Angel aja digarap. Sing maksa sapa? Lho ujian piye Masmu? maksudnya omonganmu ku lho bleset terus ngono lho Blesek kok kaya linet Omongane gak padha akiune tinggi. Wis kono-kono. Wis karo kono. tenan Yo. kowe mulih merongos renek popo kowe Syukur. Ora urus. Duduk. Ora urus. Sakmene iki jaluki urunan apa gak? lho kowe iki dagelan apa pengemis Ya kala-kala. kala-kala apane kok so Dang arep katone apa? omongan iki mbok sing genah nggih Mas Nggih leres niku. wong awake dhewe ya sak awak ning sak panggung dadi siji Serumpun senasib sepenanggungan. nah seniman ki mbok yo aja ayel-ayelan Saling melengkapi kekurangan. betul Assalamualaikum dadi nek saling melengkapi ki kepenak aja enek sing nyrekali Nek enek elekku sampean nutupi, nek enek eleke sampean aku nutupi sampean. betul ngoten lho Mas Itu namanya duduk sama rendah, berdiri sama tinggi leres. ini lah Set slogan saya. seniman kudu ngono Mas Dalang dan bintang tamu harus saling berkesinambungan Dalu berkesinambungan punika. untuk menghibur para warga masyarakat Kanorejo. Kanorejo napa mlipur RRI Surabaya. Kok tak gacok sisane kowe kok. Menang. kowe gak eling dawuhe para sesepuh pinisepuh Dewi piye? innallaha ma'as sabirin Artinya bersatu kita teguh bercerai kita runtuh kowe kudu dibacok wong kene. wong dalil cekak mbok takono sapa wong kang sabar ki bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa Aja sok-sok pamer dalil kene iki kutha wali. iya ya Nah. paling kan sithik-sithik ya urun ngono lho Mas Tuban Bumi Wali. Bumi Lah. wali Ngono lho. Aku tak salam kowe meneng. Iya iya semenengan, tidak menengan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. bocah kaya katen bat wis Amma ba'du. ki apa iki Kurang apa-apa kok sama batu. ha ngene ra gelem disalahne to Mas Nggih. lah wong omonganmu lunyu bleset terus kait mau kok ora enek sing jelas Tapi sing kan cetha nek piye. salame kowe ra salam, ra sopan, ditanggap wong sopan sampun, santun Santun kok sampun. kudu dienggo. iya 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 Ya, dang. Bapak-bapak, ibu-ibu, dalu punika kula teng mriki jenengan teng mriku. Dulu. ya piye to celuk Lah iki Allah meneng ae to. lah kula teng mriki Menang. Kula teng mriki jenengan teng mriku. Mriki lan mriku dalu punika saling mendoakan. Nggih napa nggih? Supados Kanorejo menika dadosa desa ingkang napa niku kapenak. Kita dianggep aku kayak sedungo. buktekno Mas buktekno Muga-muga dadosa desa ingkang barokah Allahumma amin. amin Menungso ingkang paling berharga niku adalah manusia yang berguna untuk manusia yang lain. Wonten dalile apa ke? Piye to ki? Koirunas Kairunas anfa'uhu linas. Lah, Lambene Niku. keserimpet lho. lambene likaten teng mriki kula niati menghibur panjenengan sami. Dalu punika katimpalan, Katimbalan. Timpali telek piye? katimbalan dening Bapak Lurah nggih menika Bapak Sayanto matur nuwun Pak Yanto. Niki nyun sewu bot-bote kula ngeboti desa Kanorejo. Piyambak niki wonten syukuran. Lah, kula tetep mriki untuk Kanorejo. berarti ngeboti Kanorejo Lho Kak ya sinanggap kene kono gak kok. Kono lah nyapa kono-kono mbok omongno ku lho piye tak umumno nak kono ya nek apa ngono lho. oh kere kowe terang kok omonganmu Lah gemu. Nyapa to? Oke perokok kene. raga-raga lho aku bodoh gemu Itu namanya body shaming ya. Weh nyapa? Body shaming. Niki body semok, mboten body semok.
Suwe mok nyaduk kowe iki kok sok omongan. Nesu. Ora nesu piye wong kok gregetne kancane. Siap, gerak. Kayak celengan. Hei, tak tapuk. Kowe ngece kancane. Mboten guyon, Nyak Pak. merendahkan wi. Kowe ngece kancane. Mboten, Pak. Menungso padane kewan. Menungso ki manunggali rasa. Nggih. Kowe kudu ngerti rasaku kaya apa, rasamu kaya apa. Apa aku gendakmu? Kerasane kowe. Tegese ki awake dhewe iki padha-padha senimane mbok aja saling menjatuhkan. Iya, iya. Nek kancane lemu ya wis rasa mbok nekno lemu. Ya rukun, rukun. Oke. So. Utangem sahur tetep. Ya ampun. 150 ing semoyo 2 wulan ra disaur nganti saiki. Dongamu apa? Heh? Dongamu kanggo Donga masyarakat. kula kagem sedaya warga mriki mugi-mugi sak badane adicara menika sedekah bumi nggih bersih Iya, desa. iya. Mugi-mugi tansah pinanggih bagya mulya tinebeke saking sambikala caketke rezekinipun nggih Bu nggih. Nggih. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki sawahe subur panenane kathah melimpah Allahumma. Amin. Amin. Insyaallah ki pokoke subur melimpah panenane. Res donga apik, donga becik. Donga apik to Mas. Nggih, nggih. Mugi-mugi ingkang rawuh Sik to lha sing rendi sawah panen apa? piye to Mas? Aku kok Lah gak dongamu lho, Pak. mugi-mugi tiyayi mriki sawahe subur panenane kathah melimpah Allahumma amin. Ya iya, panenane kathah. Iya. Sing duwe sawah, sing ra duwe. Panen apa? Ngasak. Piye to? Lah kudune piye? Ya muga-muga sing mboten gadah sawah saged tumbas ngono. Lah sing ra duwe sawah. Lah ya tuku goblok kaya kok. Lah tuku ki nek duwe dhuwit lan nek ra duwe dhuwit. Lah ya utang mau to kok iso. Koma balik utang neh. Kowe ki ilmuku ilmu utang kok gak duwe parian liya nabung Nabung ora to kulake piye? mbok sing lengkap. Nyelengi to piye? Mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pinanggih bagya mulya enggal-enggal sing dereng gadah putra mugi-mugi gadah putra-putrane ingkang saleh lan salehah Allahumma. Amin. Ingkang majer Majeri sapi to piye majer tak tapuk tenan iki. mandul. Nek. Yo wis to ndagake duwe anak ngono to. Lho ora ngerti carane ya repot no. Ora ngerti carane repot. Yo enek cara konsultasi ke dokter. Dokter. Kesehatan. Dokter kandungan. Iya iya no. Dikai obat. Heeh. Disuntik. Iya iya. Kesuburan. Heeh. Kuwi nek secara medis. Iya. Dan nek secara alternatif. Alternatif diurutno. Oh pijet. Pijet. Aja lara. Dikai minyak. Lunyu. Dikeroki nganggo minyak. Apa kuwi kok iso? Diurut alus. Ah ora. Diurutno piye to? Diurutno iso kok aku sik apa kowe sik, dalang yoko-yoko. Endi sing nepaki engko moro-moro ya plentu lek ngono. Kuwi jenenge wong wedok dienggo ramban. Sing penting kan duwe anak. Lah anak bancaan kuwi. Goblokmu bocah kok omongan ra genah. Ayo, Ayo piye? menghibur. Menghibur ya nyanyi aku siarno sing penak Nah, Oh, oh, iya, siarne, iya, iya. siarne. Mangsane Yang apa? duwe kelebihan suara MC. Ngapunten Dik nggih. Amit nggih Dik. Oke. Baik saudaraku, Iya. masyarakat Kanorjo tentunya. Malam yang sangat luar biasa Apik MC iki. Sampai MC. di Kanorjo ini kita kedatangan salah satu bintang tamu Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Di Samidi. Kowe guyumu ya apik jane, tapi kuwi kedawan. Guyu ki sithik wae ora usah dawa-dawa. Sementing kata-katane ya. Nggih, Mas. sing penting kata-katane ora guyune. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur. Ada siapa dia? Artis yang sudah tidak asing buat Anda semuanya. Ciri kon sidi. Kowe apa rong tau dicipok gendruwo kowe? Gung. Tak cipok. Maksude kuwi aja kaya ngono. Ya, ya, ngono. Kuwi kesithikean. Ya. Kita sambut artis yang berwujud bajul. Deh. Ayo, sambar bledek lho. Lah aku nak moro-moro der ngono. Bledek kok ngincim. Kok moro-moro to der iki bledek apa? Lah kita ke Jawa Tengah yang akan menyanyikan satu buah lagu karek kowe. Iso karek we piye ta? Aku ora ngerti dhek apa. Kowe penyiar apa penyakit to jane kuwi? Aku ngomong ngono to, Cuk. Ya paling gak Terus aku lagu. bagian apa lho ngono. Kowe MC ini kita sambut Cak Dodok sing meriah kaya nggone nyunyu-nyu ngono lho. Oh iya. Nyusu kudel. Yuk, kita sambut ada Cak Dodo. Dong. Dong, ketek endut. Ketek endut. Ketek endut. Ketek endut. Dung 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 dung. Ketek endut.
Smile. Siluman ketonggeng. Piye? Aku ki bintang tamu kok terus mbok gambli kethek genduten nih. Lho, kowe tersinggung. Lho, kuwi padha karo kowe nyanyi aku Iki kethek. kendang. Lho kendang ki yo penak, kendang kaya Mas kan yo iso. Jajal. Ayo, Mas. Kendangmu kendangmu. Iya ya asem ya. Ketok ya. Diomongi kok. Ora mungkin son ra nuthuk popo kok sampe nuduh sone. Kuwi wis waras. Yo tanganmu kuwi tak-tung. Oh, ketheke nesu. Nesu ndak. Ojo guyon. Nyek ketembo ya sepot sing apik. Tanganmu ra enak. Aduh, kok dilat. Ya mbok pasno lambe kok ya gambli sing penak. Iya ya. Nggo kono ya. Ya ngono kono wis. Nah, kono Mas ya. Yo, ada siapa dia kita sambut ada Cak Dodo. Lah ndi kok Urung. Kowe sing kesusu teko. Ngono. Baleni to. Modele iki sing berwibawa. Iya. Bintang tamu kok. Oh gak grup ki modele kok suwung men to. Kok kaya renek popo ngono lho modele iki. Unike ning ngono kuwi ya. Mas kompak ya. Iya sing kompak ngono lho. Asta Brata iki lho. Yuk kita sambut ada bintang tamu. Siapa dia kalau bukan Cak Dodo. Wah, meriah ya. Luar biasa. Luar biasa to. Oh, iso kompak. Musik karo wonge kompak. Betul. Ki dalang pot combe to, Jan. Kagero deh. Kok modele ki sampean ngiwangi aku apa ngiwangi kene wong jelas aku ki sing dianiaya. Lah iringane iki mah gak penak to. Ora penak iringan. Lah apa balik ketek genduten. Apa kuwi? Wis rasah wis kabeh meneng aku tak gambeli dhewe. Oh iya weh. Tak MC-ni dhewe. Lah iki rapi. Anggerane wong penyanyi kok diiru-irui nyapa to? Ya tentang siaran dhewe nyanyi dhewe metu-metu dhewe. Iya iso aku. Jack 1 2 supaya Kanorjo Palembang ini benar-benar bergoyang cow. Tak panggilin artis yang satu ini ada siapa lagi kalau bukan Cak Dodo. Teng citaku tentara. Bone tentara kebongkotan. Bongkotan diasmu tak tapuk tenan kowe ket kowe ngono ae. Tak nyanyi kalau nyanyi. Nyanyi wong loro bareng. Aku bagian vokal kowe musike. Oke. Musike ayo Nyanyi nyanyi tentang apa iki? religi untuk mendoakan semua warga yang ada di sini. Padha cocok karo nuansane Tuban Bumi. Bumi Wali. Sing tenar saiki Mas. Oke. Ra. Siap ra? Kak. Ra. Sik to. Ra. Isik to. Diri mbok kon musik. Ra. Keduren kuwi. Oh, keduren. Sithik-sithik. Ra. Ini Ra Bumi Wali nek demite cok iki nyapa Bu? Tak goco tegel meneh to. Bener piye? Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ya, sa. Ra re ra. Ra. Ya, yo. Wah, anggur nangis matane ilang. Hei. Yo siap. 1 2 3 4. Bareng karo kono ya, Mas. Oke, yo. Yuk, 1 2 3. Kowe ngawiti sik kok nyanyi kok saya. Ra re ra re ra ra re ra re ra ra re ra re ra. Subhanallah ya Allah. Ra re ra re ra. Allahu Akbar ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Alhamdulillah ya Allah. Allahu Akbar ya Allah. Aku di Allahu Akbar. angin ngerek-ngerek. Kowe kena angin mbok nyape nyanyi to. Cara anu wis disenggaki ngono Mas. Sengkai kalon ngono. Allahu Akbar. Kok religi mah ngageti kancane. Takbir. Subhanallah. Ngono tok biasa kena. Subhanallah. Lho, kowe sing rarera kok kok subhanallah piye aku sing subhanallah. Ra re ra re ra ra re ra re ra. Subhanallah. Ra re ra re ra re ra re ra. Alhamdulillah. Tombo ada Re ra re ra ra re ra re ra. Subhanallah. Ra re ra re ra re ra re ra ra re ra re ra. Tombo ada Re ra re ra re ra
sik. Siluman gunggu. Opo? Kowe kok ganggu aku nyanyi nyapa to kowe? Anjen setan. Wong nyanyi diru-iru terus to Mas. Iki lho, Mbak nyanyi ra genah ra pas iki aluk nyeluk sindene. Ah, Soale sindene yo enek Wow, full bintang tamu. Napa mulai menika wonten Mbak Prigel selamat. Langsung saja tak panggil artis cantik dari kota Kediri, Cow. Artis yang satu ini mempunyai goyangan yang sangat istimewa. Ada siapa dia? Si cantik. Songet. Sing rasa apa? Pengen nyapa? Pengen nyapa? Pirang-pirang dina pewegel. Aku ngomong to. Ndang tuku salep. Gini lho. Ketok kowe bengaken iki. Enggak. Yuk kita sambut ada si cantik Prigel. I love you. Yo! Sudah berdiri. Sudah berdiri, selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Prigel. Bagaimana kabarnya? Alah-alah nggak usah ngeri-ngeri tangan ngono toh Mas. Selamat malam. Bagaimana kabarnya? Baik, sampean bagaimana? Baik juga. Alhamdulillah. Berangkat dari rumah jam berapa? Berangkat dari rumah tadi jam 3. Jam 3. Iya, jam 3 sore. Sama sopir, sama sopir? Sama Mas Den. Iya, di sini tadi nyampe jam? Nyampe jam 7. Alhamdulillah. Iya, saya tadi numpek bus ke sini. Apa? Numpak bis. Numpak bis. Numpak Iya. bis di sini. Nyapa kuwi? Sampean kok nggawa kirek barang rene, Mas? Kirip ya tuwek ya asu. Kuwi malah nemen tuh. Lah iki delokne kirip lho. Ya omong ngono kowe enek masalah apa? Delok ora dhewe ta? Piye? Kelakuane dalange. Lah nyapa lho? Lah iki nek karo sinden apik gapyak semanak. Ajal nek karo aku blas ora omong. Mas, wong lanang iki kudu ngono kuwi, wani nyerang wong wedok. Ki atase Mas Akbar yo cek legan, cek dhewe. Ora apa-apa to godhone. Grapyak semana itu suatu kewajiban seniman. Harus itu. Apalagi di panggung. Ya Mbak Prigel, ya Mbak Iya Prigel. Mas Sampai ya. maam napa derek? Sampun, sampean piye Mas? Sudah maam aku. Sudah ya lawe ampun. apa Mas? Lawe tadi apa cah Mang? Lawe. Lawe empal. Sumi-sumi ya Allah. Lagi nyenggol karburator wah. Lah apa jek Ya nek ngomong-ngomongan sampean yo ning kono lho yo Ya piye nyapa. wong sing apik yo nang kono. Modele awe-awe. awe-awe piye lho Mbak Prigel? Lah omong ngene gak karo ngene nyapa lho wong Loh, wedok yo. kita itu harus sopan. Apalagi ini Pak Dalang itu kan kita harus menghormati toh, iya kan? Kita harus selamat malam, sugeng dalu. Piye kabare Mas Dalang kan ngono. Kan yo ora mungkin aku. Mas Dalang piye kabare Mas? Nah, Lah ora Mas, mungkin. Mas. Orang mungkin sini pakai ndak mungkin. Ora mungkin, yo tidak boleh kayak gitu. Dalang kok ngomong pekekah-pekekeh yo. Aku kok pikiranku rene-rene ya. Maksudnya dalam kita sinden itu harus membungkuk wujud penghormatan ya Mbak Prigel. Iya, sopan harus itu santun. toto kromo Toto kromo. nomor Ya, 1 apik. ngono lho. Rungokno kuwi. Krungu ora? Krungu ora kowe? Asine kowe dhewe posisimu sing gak bener. Nyapa? Oh, enak tuh. Tak kira to gak enak. Kowe iki ngalih posisi kene lho kowe. Nyapa? Dadi ora kenek kono, ngono lho. Oh ngono. Mbak Prigel nyuwun sewu. Inggih, Dugi piye Mas? mriki wau jam pinten nggih? Jam 7 Mas. Oh jam 7. Iya, jam Mboten 7. Lancar to mboten mantet to, nggih? Alhamdulillah, sampean yo lancar toh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lancar. Perjalanan pinten jam wau? 3 jam setengah Mas. Enak apa? Kene lho. Wow, alhamdulillah sambutane sedaya warga mriki luar biasa. Luar biasa warga Pasugatane. Kanorejo itu wah luar biasa pasugatane ya Allah Nggih, Mas. nggih. Ya Allah aku Piye? luar biasa loh. Enek soto, Nggih, ya toh, soto. enek rawon, Nggih, sami. enek apa sego goreng. goreng, nggih, Wah, nggih. luar biasa panjenengan. Nyapa ngono? Apa aku ndelok-ndelok keadaan kok. Bisa delok-delok keadaane enek apane? Gue sanggup turu, Pak. Pikiranmu wis elek kowe iki kok. Lah kok ya padha ae. Wis ngadeg-ngadeg lho enek Mbak Wis Prigel. ngadeg kok. Hei, Lho, apa kowe cek lunga? Lah iki lho wis. Ya omong gak. Iki lho. Dudu kuwi. Alah dodok iki. Ora. Kono lho. Wis ora tak. Ora. Kowe iki mau lungguh lho. Kon ngadeg kok wis ngadeg apa sing Apa nih sing ngadeg? Ah. Tekad saya yang sudah berdiri. Semangatnya sing wis berdiri. Spesial untuk Kanarejo. Prigel. Iya. Happy birthday to you, Prigel. Lho, ora ulang tahun kok happy Aku birthday. ora ulang tahun no. Sampeyan gak ulang tahun? Ora. Kudune ulang tahun. Loh.
Wedan piye to iki? Kowe iki pikiranmu piye to? Nah, ngerayu iki lagune piye to? ngerayu paling Pamane, gak Paman. cocok. Wong ayu, Masuk. kuwi kan masuk, perkara ayu. Wong ayu, aku I love you. Kowe iki nyanyi piye to kok? Pikir lagu apa ya sing genah Lagu anyar ya. to wi. Kowe kersane Mbak Pikil dhewe iki lho sing nyanyi. Oke monggo Mbak, nyanyi dhewe Mbak. Nggih. Ini berhubung malam hari ini adalah malam yang spesial Cak Spesial. Dodok. Nggih, nggih, Mbak. Cak Komet. Ini malam hari ini kehadiran ibu kita bersama Ibu Fitri Sugeng Dalu. Aku tak salaman dhisik ta karo Ibu. Itu bunda saya itu. Maksud Mas? Bunda Iya. saya itu. Oh gitu nggih Bu, Sugeng Dalu pangestunipun nggih. Nah, nggih. Malam ini juga kedatangan ibunya Mas Komet. Mana? Itu di pojokan itu. Loh. Iki. Iki mbokmu. Disungkemi. Iki mbokmu to, Mas? Sungkem nang ngono, sungkem. Sungkem. Sungkem Weh, saya, rigune. sungkem karo mboke sungkem, Sungkem. sungkem. Karo mboke sungkem. Mama, ini batang, Mah. Hei! Lah kono ngene. Ya anak sing ra sopan ya Mas. Wong buke lungguh kok kowe malah ngadeg iki piye to? Ya paling gak sopan no. Randuk bungkuk sithik. Kurang-kurang bungkuk sing ape. Bungkuk ngene. Kurang dilo. Aku kok kaya sliro to. Ayo sing ape. Mama. Mama. Mamahe piye maksudnya? Mama karo papa ngono apa piye? Mama. Dok. Piye? Ada sing aneh ora krasa. Apa? Sarimbit. Loh, ini kekompakan rombongan. Ya tos, memansa merah-merah nek delok ben penak ya to. Bener. Abang artine Ngono, ya bener Mas Akbar karo Mbak Prigel. Lagi ireng. ijo kuwi matane lho. Ijo kuwi, ijo botol kuwi, Lek. Ijo to, Mbak? Iso lek. Piye? Piye ta buku celok lek. Ya Ibu, sampean lale-lale kaya ape tuku pentol lale. Lah ora ngono. Aku sik unget-unget karo Bu Manohara kemang lho, Mas. Oh, nggih. Pipis ning kamar mandi lek umume wong wedok lah ya ndodok ta. Nggih. Ora ibuke sampean iki mosok yo ngadeg ngene aku udah bingung. Antene selangan. Mau nganggo Makanya tak celuk Lek. Iki lho Mbak Prigel arep ngatur nih. Nggih, Napa? malam hari ini adalah malam yang spesial Betul. gitu di hadapan warga Rengel Kanorejo. Nggih. Ya. Alhamdulillah hari ini bertepatan Nggih. pada hari ulang tahunnya Mas Akbar, gitu. Iya, iya. Iya toh. Ki, Pura. Mas Akbar ulang tahun.